Ya, matur nuwun. Mas Alif nggih. Sing moyo Batang. Bawang tekan kene penasaran karo aku terus. Mengenai piagam mencerutek. Ini bahasa mastur dan mastur gitu. Karena insan mastur itu memang tidak mau diketahui halayak. Dan sebenarnya kalau mastur itu biasanya seperti itu Pak. Tentang penyampaiannya juga seperti itu Pak. Tapi kalau mastur biasanya berhadapan dengan juga yang tidak kelihatan. Satu. Yang kedua itu langsung menjaga SDA. SDA itu sumber daya alam. Soalnya nek umpamane kaya mastur itu sulit sulit untuk dijelaskan. Sulit untuk dijelaskan itu tuh kiprah-kiprah beliau itu sulit untuk dijelaskan karena tidak bisa diterima oleh akal. Seperti dulu pada waktu seorang waliullah yang ada di Pasar Kendal, beliau juga seorang mastur. Padahal beliau itu yang menjaga Kendal pada saat itu. Setelah diketahui dari waliullah yang ada di Pasuruan, beliau langsung meninggal. Itu karena beliau tidak mau diketahui. Dan di sini masih banyak mastor-mastor yang ada di sini. Seperti Mbak Sufi juga. Beliau seorang mastor. Beliau seorang juru irigasi terkenal. Makanya di sini dulu ada Kalam Wali Pak ya. Sampai ini ya. Itu dari Mbak Sufi sendiri. Tapi yang nyatanya kaya baik Sufi mah nganoni ya saya namai wong. Beliau itu seorang juga guru dari Panembahan Cokrojoyo yang pada saat itu di Pakubuwono era ke-6 dan Pangeran Cokrojoyo juga sempat menimba ilmu di sini sebenarnya. Makanya seperti Pecaluman itu sangat bagus sekali irigasinya. Dan kesalahannya itu sangat subur sekali. Karena ada orang-orang yang seperti itu. Dan masih banyak lagi. Nah ini makanya yang kita sebut itu tuh mastur. Mastur itu selalu berhubungan dengan alam. Nah umpama si mastur kan biasanya kan karena yang kelihatan. Tapi kalau mastur itu selalu menjaga dari antaranya kalau ini ya mikrokosmos dan makrokosmos ya. Semuanya itu jadi memang ketata semua. Nah umpamanya kayak mastur ya biasanya ya pada dari tumbuhan-tumbuhan juga mungkin bisa diajak dialog. Nah, air juga bisa diajak dialog karena kelebihan beliau. Nah, ada
banyak lagi. Monggo. Nambahi sedikit luwih cair ning tato bakon niku wonten tangan master iku kanambah pri rada jawil tenan. Wali master iku ana sing nek konangan langsung mati, ana sing nek konangan ya isih berlanjut waliyane ning tugase luwih berat. Memang wali master yaitu Mbah As'ad Samsul Arifin itu dari konangan kewaliannya kan terus meninggal. Itu pasti. Lo usah kakean lo wali mastur nggak cepat mati, sing jago bumi sepiti. Buatan sing kados niku tetep estafet iku wonten. Jadi hikmah akhir zaman ini termasuk hikmah kita iki lagi beberapa bulan kan dibrojong ulama-ulama kita itu meninggal semua akeh. Di sisi lain gelo karena mau alim, termasuk matinya alim bilang ilmu, tapi mereka wis ana gantine kabeh sing ganti Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ning atine nangis gelo ulama-ulama sepuh sing alim-alim padha ninggal. Kudu-kudu duwe rasa gelah dan lain sebagainya dengan ninggalnya seorang ulama. Tapi ojo khawatir, kita tetap kusnudun kali Allah Subhanahu wa taala wis ana gantine. Lah berkaitan kali wali mastur di antarane tanggane Mas Ali dhewek panjenenganipun Romo Kiai Sulaiman Lawen. Si bapake Mbah Nur Hedi, bapake Mbah Hamdan, bapake Mbah Yusudi. Wonten kalih cerita riwayat niki sahih. Iku nalikane siji ana riwayat pertemuan ulama ning Pemalang ning Mbah Dimyati Comal niku mau nalika ulama-ulama sak Jawa ngumpul akhir cerita akhir acara giliran pas ndonga Mbah Dim niku nggone dawuh sing ndonga Sulaiman saka ngisor gunung Prau. Padahal ning ngono iku ulama ribuan ulama iku khos kabeh. Timo sing ndonga Mbah Sulaiman lah rawen tanggane jenengan. Akhirnya dongan simpel Rasulullah Rabbana Atina itu ciri-ciri wali mastur sing ora langsung ninggal. Orang sing wali mastur nek konangan langsung ninggal. Lah terus malih pas haul pondok Cirebon niku mau Mbah Sulaiman pernah dugi mriku wonten Mbah Bisri Rembang. Wonten saking Jombang, saking Banten, Mbah Mustahmid Abbas niku, Mbah Mustahmid Abbas ku adine Kiai Abbas pahlawan nasional iku mau. Dawuhe Mustahmid sing ndongani Kiai Sulaiman saka Gunung Prau. Lagi-lagi dibuka kewaliane kemasturane karo wali maneh. Iku memang sing ketiya wali maneh. Cuma yo bahasane ngene. Wow, disinggung kalih Mbah Pri, wali mastur itu tugasnya berat. Memang berat sekali ora kaya dene wali mastur. Karena sing nak tukang jogo balak balaya itu wali mastur kabeh. Tapi rasane menika pelajaran paling besar kanggone wali mastur kanggo awak dhewe iku selalu berbaik karo Allah. Bukan kali sinten kemawon. Karena wali-wali mastur iku mau bisa tukang becak, bisa tukang dodol es, bisa pengemis, bisa wong sing nganggone ubur rampel, bisa wong sing gempol karo dalan, iku kabeh di antarane ciri-ciri wali mastur. Kenapa dia kok selalu berbaik sangka selalu husnudon karo wong menawa iku kekasih Gusti Allah sing lagi jaga gunung Prau, sing jaga gunung Slamet. Kabeh men suasanane lebih kebuka nimbui keterangan saking Mbah Priyo matur. Oke, matur nuwun kangge dua narasumber. Monggo yang lain dari teman-teman. Muatan pitakan yang selanjutnya. Mumpung di Pecalungan ada Mbah Pri, jika pengen tahu mungkin tokoh yang ada di sini kan bisa dipertanyakan. Itu monggo dari teman-teman, khususnya yang dekat kali di santri ini, monggo. Ini terus dari matur malih, ini sekitar nyuwun kerso
ingkang sampun wonten ing mriki sering kula sebut ingkang sepindah para pejuang, para wali ingkang wonten ing Pejalungan menawi disebut dipunusaken para sesepuh, para pepunden wonten ing desa Pejalungan niku napa saged asal sedaya napa ingkang kula kalih bilih ing Pejalungan niku sing kula pun matur ingkang dipun pahami tiyang Pejalungan mriki antawisipun niku sesepuhipun Mbah Demang niku. Mbah Demang niku napa niku nama asli napa nama mung hanya julukan niku ingkang tiyang niki ingkang sampun dipun sebut-sebutaken. Lan ugi wonten ingkang matur malih bilih niki wonten makam wonten ing tengah hutan. Dan niku nggih Ali Sungsang ten Siliwangi niku nggih ucapane Siliwangi. Nggih wonten makam niku babare kok razine Mbah Demang sing jaga antara Pejalungan sampai dumugi Roban. Nggih lajeng ingkang dipun pahami wonten ing malih antawisipun Mbah Kyai Tina ingkang bubaken mriki ngantos mriki dipun juluki wonten Kali Tina. Niku makome niku wonten pundi ingkang leres. Bilih niku memang ingkang kula sebut sering kula sebut inggih antawisipun setunggal Syekh Samsudin, Syekh Sarifuddin, Syekh Nuruddin niku wonten malih ingkang matur malih Imam Wangsa Jaya Wangsa kaliyan niku Joko Bau ingkang kasebut niku nggih sinten Syekh Darweksa nggih. Memang kula sering sebut mugi-mugi kemawon kanthi sering ndelok menika sering sawuh mangke kula saged kangge nambah ilmu kula kangge nambah kawruh kula supados desa Pejalungan niku supados tiyang desa Pejalungan saged mangertosi saged memahami bilih pertemuan menika mugi-mugi wonten manfaate nggih pancen kula ingkang dipun sering sebut niku niku para sepuh-sepuh niku niku antawisipun Mbah Demang ugi Mbah Martajaya niku termasuk dereng-dereng nggih putu-putu niku tasih kathah sing sugeng nggih atus putu-putu niku Mbah Martajaya niku wonten ingkang menika bilih ingkang wonten ing iki kados Dukuh Salam niku Mbah Syekh Wonosalam niku termasuk sesepuh ingkang wonten ing mriki napa ingkang paling sepuh kalau kula mireng nggih termasuk ingkang paling sepuh wonten ing Dukuh Salam. Tapi tiyang Pejalungan khususipun dereng saged memahami dereng boten nate niku napa kahasus kangge Syekh Wonosalam mung nembe pinten tiyang kemawon nembe ingkang percaya utama niku saking Dukuh Salam atau sampun jadi niku memang sampun percaya tapi layanan kedukuhan niku seakan-akan kok rada setele nggih pesane tiyang iki niku saged mani mangke kula nyuwun tolong dipun jelasaken kanthi sak jelas-jelasipun. Yen mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, ternuwun Pak Lurah, minat Pak Lurah kangge semangat cah nom ternyata ingin tahunya itu banyak sekali dan sekali bertanya apa kok mungkin menampung pertanyaan banyak warga-warga di sini. Jadi kangge yang pertama tadi jika diumumkan tawasilan itu gimana hukumnya dan kami ingin untuk dijawab terus selanjutnya tokoh-tokoh pergi dari dengan jam penut jadi dosa jadi wonten dawuh Mbah
Bapak ini Datuk wis suwe ora ketemu Datuk Rahman. Mbah Hambali Lasem iku salah siwijine ulama sing disegani babagan takon. Bangun ora. Iku diantarane Mbah Hambali Lasem. Nek berkaitan khususon sing pawrasa sing bubak sing pertama nyebarake Islam khususon sedoyonipun niku sak mawon Mbah boten napa-napa. Khususon Nahdlatul sing bubak sing pawrasa banyak periangan niku senengane kula niku nek arep mujudake rasul dan sebagainya niku ora kena ketinggal. Sing bubak agama sing bubak yoso niku sak mawon boten napa-napa. Berkaitan kalian saat derengipun ke Mbah Pri wonten beberapa kaidah sebenarnya babagan makom niku mau. Ana sing nek didelok saka jaba niku mencorongno. Tapi ning tangga omah mawon boten kertos. Karena memang niku bahasane ana keterangan memang Gusti Allah ora ngolehake iku ketara. Lamun ning tak desa niku mau kok ana sing ngerti 1 2 3, ya cekap sing ngerti 1 2 3. Ada yang memang Gusti Allah kersakake suatu saat iki kekasih Gusti Allah tokoh iki mau bakalan dikatokake halayak umum. Iku kok kados niku. Iku nek kula pangutane Mbah Hambali niku mau. Kula diserampang sandal terus ora sing ngaji jangan cilik. Kenang-kenangan Mbah Hambali sandal jabat nembok ning pipi was. Sokan iki nek Bali balang. Niku diantarane babagan makom. Jadi yo aja dipaksa nemen, yo kalem. Nah, hidayah lan pituduh kanggo siji tengah iku mau bisa lewat Gusti Allah ngersakake berapa beribu-ribu jalan. Ada wong adoh bisa, ada wong cepak ya luwih bisa, ada sesuatu yang tanpa nama pun bisa. Mangke sing ditakokake jenengan mangke disambung niki kula ngawiti pertanyaan, ngawiti jawaban intine niku terus segala sesuatu niku memang butuh pertimbangan. Anak kalane siji makom waliku ora gelem dibangun babar pisan karena Gusti Allah ku ora ngersakake kemaslahatan iku kanggone umum. Jadi si tokoh iku mau mung hanya jaga wilayah, hanya urusane karo Gusti Allah dan lain sebagainya. Contohnya Mbah Hambali niku wong Jakarta arep bangun salah siji makom ning daerah Kudus, duit dijaluk kabeh karo Mbah Hambali. Apa kowe gelem wilayah desane kowe urukan Gunung Merapi? Padahal bangun makom kok bisa nek iki makom iki nek dibangun malah bisa ngambuake gunung. Kula pertama logika iki tak diwahi nganggo ilmu balaghah gitu nih. Nek nganggo mriti itu ora tekan. Ternyata hakikatnya yang di dalamnya, hakikatnya kewalian iku mau ana sing nek dibangun iku mau ora pas karo kemaslahatane umat. Iku Mbah Hambali iso ngerti. Iso ngerti iki makom sing gelem dibangun iki sing ora. Nah, ulung jaluk ketemu kalih putrane niku didupetake terus kalih niki. Lah iku diantarane babagan makom. Mula yo ada baiknya sabar, ada baiknya tekas titik karena sejarah itu lama sekali. Walaupun catatan komplit itu rasane sing Gusti Allah dinahake niku kadang sing perlahan-lahan. Ini kula mesenaken mawon dawuh para ulama di antarane Mbah Hambali. Nek suwiji tokoh iku mau ana sing gelem dibangun ana sing ora. Kadang koyo suwi perjalanane suwi karena memang Gusti Allah seperti kuwe yang paling ngatur. Nah, itu saya belum boten prayogi nek panjang lebar nang bisa kali. Nah, beliau matur nuwun sanget kula. mengenai punten kesan penjenengan niku aja ngarani punten apa-apa biasanya tapi mengenai punten itu kan Trukaya bisa gitu. Nah, ini kita Hambali ngelit rikala Bedhai Majapahit wonten salah satu kali tokoh niku ingkang asma niku Patih Ganterto. Terus itu kita mriki nikah
kalinya nirang terus dan mereka terus tubuh nirang lah patih dan teman-teman ninggalakan sedangkannya jabatan. Jadi apa namanya yang biasa disebutkan Mojopahit. Terus nanti yang bangsawan niku nyebute niku kebu. Enten kebu Kanigoro, kebu Kenongo. Lah sinten mriko niku kata lae kebu Lorotan. Lorotan niku maksude niku mpun ngejolaken sedanten jabatane. Terus beliau niku salah satu gale santri ini yang Sunan Kalijaga. Terus dakwah pertama niku teng kampung Mekon kan diasmake salam. Lah itu gadah putra ingkang asma Mbah Joko Wono. Mbah Joko Wono menika terus perjalanannya kados Mbah Sunan Kalijaga nggih. Apa namanya? Nggih berenggal ngecu tapi kadang istilahnya maling gunung. Terus kepanggih kalian Raden Patah kalian Raden Kusen tengah Seroban. Itu kan catatan wonten bapak 5. Barang pun mekaten. Sedanten harta benggane Raden Kusen kalian Raden Patah niku disuwun. Niku langsung disuwunaken, diparingaken. Mboten dibelani tapi diparingaken. Barang pun ngaten Raden Patah niku ngomong. Lah iya wong kowe iku wong pinter wong digoyo napa dadi rampok. Ayo melu aku nang Mojopahit. Setelah niku sowan mriku terus angsal bumi perdikan dan belakang wangi ingkang santi niki dadose Mojopahit. Napa namine Demak. Lah niku terus dados patih pertama Demak ingkang asma Patih Wonosalam. Niku dados nek umpamane tiang-tiang mriki ten Demak niku dadi ya buyut-buyute. Lah niku nek umpamane ten skema keluarga niku tesih wonten rentetane kalih tesih Kakang Ati kalih Mbah Cakrawangsa, Mbah Demang sing nguasai ten mriki niki. Terus ora ana liya sing nguasai. Lah nek umpamane kados ten mriki niki napa namanya Mbah Baureksa. Ini mungkin ada dua kemungkinan. Satu itu Baureksa itu mungkin hanya gelar. Sing menguasai wilayah itu biasanya dijenenge Baureksa. Semester bentuk Baureksa. Tapi kemungkinan wonten karena juga pencalonan juga sebagai lumbung padi, pemasok padi di Mataram, terus sono pencalonan Bawang, terus Sambong sebagai pemasok padi Mataram zaman Sultan Agung. Ya, kemungkinan ya, kenapa namanya tesek wonten tapi kan ini kan yang penting namanya sing sampun ketinggal mawon Pak Lurah nggih.
Ini ketinggal niku pun diai Fatihah, dipun uri-uri, terus menawi niki tengok niki tengok kalih tatane pijing niku nggih kersane ampun diulah-ulah Pak Lurah nggih. Soale nek umpamane diulah-ulah niku mengkaburkan sejarah. Setiap makam yang asli itu biasanya bisa mengidentikan itu masanya zaman apa, terus jabatannya apa, terus kiprahnya di situ apa. Dan banyak makam-makam yang memang ya kemungkinan makam-makam itu dirubah karena ben apian, ben kepenak. Padahal itu sebenarnya merubah pengkaburan sejarah nantinya. Ya memang dipageri terus diwenehi nggon-nggon tali nggo ngaji ora masalah. Tapi satu jangan merubah batu nisan, okay. Terus tata letak makam juga jangan dirubah karena itu sangat nantinya mengkaburkan sejarah. Ngaten Pak Lurah nggih. Nggih, niki waktu mun mepet niki satu kali pertanyaan lagi, terus nanti kita bisa sambung di Gandul Rasa Tongengan Nyantai. Mohon dari teman-teman satu kali pertanyaan lagi menawi wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula badhe tanglet menawi kula pas pertama iki kula sore-sore dicek kangen dicek pulang ngaten. Dan iki kula teng makome teng Kidul Dalam niku teng ngajeng dekor kok. Gen Baksari Hasan Mustafa. Niku kan materiku, nah niku kula badhe tanglet tentang sejarahnya dan untuk sialnya itu gimana di daerah sini. Monggo Mbah Yeyin kali kawin. Tragal nih Pak Jawa. Kalau yang juga pilih setitik. Oke, niku. Niki jawabannya sampean niku ya nomor pertanyaan kangen niku secara cepat ngono bae. Ono sing masyhur, ono sing masyhur pun selesai dari kula. Kabeh monggo. Yang penting apa jenenge sebagai jika bakal dinandu. Sebagai jika bakal dinandu ceritanya itu ya seperti mitos, tapi yang kita juga tidak bisa melupakan jasa-jasa beliau. Kalau itu kan Mbah Sarep dengan Mbah Muso itu kan bahwa dari Pak Antok, dari keterangan Mbah Antok kan katanya kan membawa lemah, bawa tanah dari Demak terus ditaruh di sana, ditandu di sana, terus akhirnya tubuh tersebut dinamakan Tinandu. Kemungkinan kalau masalah di sana itu sebenarnya ya Mbah Anto sudah tahu. Nggak tahu kalau itu makam, tapi kan
tidak dibuka. Dan Mbah Hanto sendiri sering matur sama saya kalau beliau sering ke sana tapi seringnya malam-malam, tidak mau diketahui sama orang. Terus ngono wae. Niku Kang Satur nyatane mastur niku pancen ya koyo ngene jawabane. Tur nuwun. Niki mangke saged didiskusikan malih. Yang terakhir sebelum kami tutup niki kesimpulan saking Mbah Toha. Monggo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kemawon dengan kempun dalu pakai kantil disambung tentu rasa dados malam hari ini tak pikir-pikir saya itu tadi itu sedikit merenung karena dekat saya itu aneh Pak Lurah Habib asli Pak Lurah bin Amatos. Jadi imajinasi saya itu langsung ke atas, setrumnya ke atas. Terus nopo muga-muga ya sing mriki niki mau sing diceritakake wonten apa diskusi malam hari ini, sinau bareng ini ada kekuatan yang luar biasa. Satu tentang sejarah, tentang kitab ulama-ulama Jawa yaitu Kiai Soleh Darat, ulama asli Nusantara, dan yang kedua tentang cerita sejarah dukuh-dukuh men ora kilangan pakune desa. Dados ulama iku nek bahasane tetep berjalan berdasarkan adat hidup beralaskan sejarah. Jadi setiap lakoni kita itu tidak lupa akan sejarahnya. Untuk malam hari ini ya semoga saja jadi kesimpulannya adalah bahwa pandangan ke depan itu ketika kita melihat masa lampau, melihat pandangan ke depan itu akan lebih jauh pandangan kita. Karena kita sudah melihat sejarah itu, masuk cerita malam ini perlu diingat-ingat bersama. Hari ini kita bercerita tentang Demak, itu sudah 500 tahun yang lalu. Nah, kira-kira hari ini kita mampu nggak memandang 500 tahun yang akan datang? Nah, artinya kemajuan zaman yang begitu cepatnya, paling tidak kita keilmuan masa lampau ini tetap menjadi pijakan ke depan. Itu kita harus lebih siap dan lebih maju tanpa meninggalkan akhlakul karimah. Terima kasih Kang Atul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ditutup, beliau salah kata beliau mencapai pangapunten segala kata pun. Marilah kita tutup dengan membaca bacaan hamdalah bersama. Alhamdulillahirobbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.